ibuk andak ibu at-Tabarani Bismillahirrahmanirrahim qala al-Mu'allif rahimahullah wa fi riwayat at-Tabarani an ka sebut ing Imam at-Tabarani an Abi Hanifah bersumber saking Imam Abi Hanifah awejali sul kubara wasailul ulama wa khalitul hukama padha bergaula padha jagonga sira kabeh jagongi al kubara a ing penggede-penggede penggede iku -penggede. penggede ngono pengertian e wasailul lan padha kontinakono sira kabeh yang ya ngaji jane napa-napa kon takon al ulama aing. para alim al ulama wa khalitulan nyampura sira al hukama ing para ahli hikmah. wa fi riwayat niku beda redaksi ing dalem siji riwayat unine orang ngono redaksine utawi dawuh Jalisil ulama aw wa sahibi wa khalitul kubara beda redaksi 40 urung lama ya kongsiro ngawula berkawula sira ngajiro sira al ulamaa ing al ulama, wa sahib lan rawungana sira al al hukamaa ing poro ahli hikmah wa khalid lan nyambura sira al kubaro ing al kubaro penggede-penggede nak dek mau nak Uh, beda redaksi, kadang-kadang nampo. Ini satu, dengan yang lain ku berbeda. Kau ingin mengatakan no tentang uh, pesta berat. Kau ingin mengatakan tentang kaca esiti. Ini jahili sul-kubarak ulama wa khali hukama Ini riwayat jahili sul-ulama wa hukama wa khali tul-kubarak. Hai fa'inal ulama'a. Tegasai kronos. Tuhni wong-wong alim. ulama iku salah satu aksamin telu pira-pira bagian. Kalau kamu mendengar kata-kata al-ulama itu ada tiga bagian. Nomor siji al-ulamahu wong-wong sing pinter, wong alim bi ahkamillahi, bi ahkamillahi kan pira-pira hukum Allah taala kaleh mulur Allah. Wa wa utawi di sing pertama iki, enggeh sampun sing pertama iku ashabul fatwa. Piantun-piantun uh, sing ahli batwa, wong jowo ngarani pituah-pituah. Batwa pituah. e, itu ya, warna luruh, meskini. Batwa yang dimaksud kakek katul batwa ke Imam Nawawi, itu kaguman kitab Batawi, ya, batwa. Batwa cara jowo, pituah-pituah. Berarti dipun aturaken aturkan panjangan ini pun biaya argo. E, padahal ya, midatun ini nganten, menawai. fatwa bukan fatwa semiku fatwa iku ahli kelasé kaya Imam Imam Ramli Imam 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 Nawawi kelas-kelas iku saiki terus digebyah segala. Asrul fatwa iku bagian sing pertama. Wal ulama u ana menah al ulama bizati lahi kawan Gusti Allah fakot mongko <ografis> bloko tok meligi. Waum khali utai al ulama iku al hukamau sebutane ahli hikmah Jawa bangsa wali-wali iku wa fi khalatihim mongko tetep ing dalem mlebu neng kelompok iki tanzibun utawi sing neng ngene al hukama tazibun utawi membersihkan lil akhlaqi marang pira bira, -bira akhlak ya ana hum kronos dene iku asarakat mencorong, apa kuluhum manah-manae ati-atine ulama sing kelas aluhukama iki ahli khidmah yo iku ngger anu medhek sithik jare ali rumasane wali iku cirine sing medhek bedek ngono iku oh gak. malah wali-wali nak pas metu Keramati ana sing kweden Watur nek diistijrad karo Gusti Allah taala, wali wali-wali ulama sing ulang kuah. Na'am. Atine mencorong sebab apa? Bi sebab kenal marang Allah taala. Wa asraqat lan mencorong, bersinar bercahaya. Wa asra ruhum bi rabbihira rahasia-rahasiane jroning yo mencorong. Warga bi anwari sebab cahaya-cahaya keagungan Allah taala. Wal ulama utawi ulama mitak manani mupratae ulama kono aeng ini kelawan mencakup rombagaan wa hum kale al ulama bilkismaen niku al kubara disebut al kubara ora penggede-penggede pangkat iku ulama' mengerti hukum-hukumnya Allah, ahli fatwa, sekaligus ulama' bilatillahi ta'ala makrifat Allah Ta'ala, tidak dua-duanya, maka juruannya al-qubara lupainna mukhalatatta ahlillahi karena setelah ini menyampur serawung Allah Ta'ala iku taksibu, hudu, apa itu lakoni apa makarato ahwalan ing pirabira oh uh, pra pra tingkah pirabira lakon pirabira lakon al aksaniatan luhur oh uh, ful lakon bangsa sing perkasa sing diji iku gak ono perkasa sing menodhai wong pokoke cara jowo ana megroh sobat mah padha karo ngadepi haram ing dalem pakanan Sobat mah, boleh sing halal sirfi. Mangan lemah yowes. <tik> Ajaran gue raw, ngurep kore enak kape. Loh ngono enak kok. Ngono wahey raw, noh. Bondo, uang sing zuhud, yuk kan tambah pas. Uangnya serak seneng urusan dunya, malah dunya boleh ane Wah cocok. Alhamdulillah, dunya kore enak popong. <tik> sing orang ayo bingung. Ini kita spiye mbah. Takut <tik> <Dakok> sopo. <tik> naam eh macem macam-macamne wanapu bilahdhi fa kanafi bil lafdi wanapu ta manfaat bilahdhi kelawan lirian wa kanafi ngungkuli wis sak dhuure manfaat bilabdi kelawan ucapan ngono tok iku karo jeneng rasul lho lirik tok nyawang tok iku wis ilang kabeh sumpek iku tinimbang do mongi ngecipis saiki kan do ngomong tok akan wong ngomong nguri. Ngomong lu ini bang, ngamal. Lah iki sing diarani wong pinter. Pinter apa? Innal fakih ha, hu al-faqih bi fi'lihi. Lais al-faqih hu. apa? Pekih kuwi sing nglakoni.

agama lakone toh lisanul hal afsahum min lisanil maqal anakmu mbok kandhani ngece pri salat-salat wong bapak e ra salat mbekon salat piye ndonga-ndonga wong bapak e mangan jeding kowe lan anak kowe mlebu anakmu gandeng kowe sikil kiwa ora terus metu sikil tangan ora terus ndonga yo melok ora usah dikandhani Wanda oh, nya ngel, hati nya watu, lho kwen dia kaya wajo. Tantah. <tuh> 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 eh eh, Wakadar ra'isu, Ya itu serat cocok kape. Warra'isu bihul kihi, Akhlake pemimpiniku. Anjing nabi ya akhlak. Akhlak. Bangsa itu ya akhlak. Nama'l umamul akhlaku mabakyat. wa in humu akhlakuhum zahab. Hmm. Naam, mencorong nur cahaya. bakal terus kegegur, ning kejurang sengsara iku kaono. Ya, senawung ning ngene Allah mesti kudu nglakoni lakon-lakon sing unggul, Wanya Manfaatnya cukup lirikan tok mlirik lakone cukup. Heeh. <tuh> eh, eh, eh. Ma manfa'a ma man lakduhu. Mongko utahi sapane wong nafa'aka kang iku manfaati kang kaing sira, opo lakdu lirikane man? Naf'aka, mongko manfaati kang ing sira, opo lakdu gunemane man? Nana mongko ora di gugu, berarti jroning yang ngobos gampang. Oh kandhane angel, ora greyangi de'e. Waman lafalah. Ya. Sing ora ya ora. Ora manfaat ya jroning ora manfaat tuna ae. Ngomong set gugu, merga iku lahdhulu iku. Dirian mbokso jero ah. Wa kana sama Imam Sahrawardi, ya tubuh iku muter-muter. sampai Imam Asy'ari Di bimakdi Masjidil Khayf, Yang dalam sebagian Masjidul Khaib ana kowe lungo kaji abi mina ana ing minakono ya tasaffahu wujuh Allah mina dadi mung pempu ya tasaffahu ada mencorong kepala wujuhu pirang fakilalahu mongko den aturake lahu dateng Imam Asy'ari Wardi bi ing dalam masjid kono waqala na lelai jane ya heh ana ngali pengen mono lho iki sing kas lembut sing gede-gedi ya innalillahi inna ilillahi ibadan ida nawaru ila syakhsin ngono ngono iki ya diarno innalillahi ibadan sing cerdas-cerdas sing ngono ning urip ning dunya iku ana kok mbenne eh siap ketok Eh, eh, nyawang dunya ibu kaya laut, terus gawe perahu sing jenik ilmuman. Eh, amal-amal soleh itu tumpaan. Eh, eh, bareng nyawang dunya ibu, terus harani dunya ibu segara. Lalu, supaya bisa selamat, dia numpak kendaraan perahu. Perahu ini apa? amal-amal sing soleh. Ini, aku tidak mau naik ke sana dulu. Setelah ini, tetap kagungannya Allah, kedua Allah. Sapa ibadan pira-pira kawula. Allah taala kagungan hamba-hamba. Idza nadharu, tekarane nyawang Sopo ibad, ila saksin marang wong siji aksabuhu. Ya. Hmm. marang wong siji aksabu mongko ngraken sapa ibad uing. Sapa iki saksin sa'adatan ing kebahagiaan. Faana mongko ta ingsun atlubu golek sapa ingsun dalika ing mengko-mengko. Oh, saadah iki wong kok djemlang-djemlang ngono berarti ning kebahagiaan lakon-lakon sing sing bahagia nah, aku tak golek aku nah, ning ana nalai ibadan sing cerdas ya nadurun ning donya moko nyawange kaya mang segoro segoro iku iso slamet kudu numpak prau prau napa praune praune ngamal-amal sing sholih. Ka hasilna sing wali acara wong Jawa. Kala Nabi ngendika sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyati zamanun ala ummati ya firnu minal ulama wal fuqaha wa taalimillahu bisalaasi baliyatin ulaa yarfa'u Allahul kasbihim wa saniyatu sallallahu taala alaihim sultanan zhaliman Persali sate ya kelu tuna minad dunya bigairi iman. Abdulah min dalik. Kang nabi jauh-jauh pun dawuh i awake dhewe bakal teko. Zaman iki durung. Saya ti ana sinetan Facebook bakal teko. Apa zamanun mangsa ala umat ing ngadase umat ingsun karek cocokno wis apa durung. Ya firuna kang padha mlayu. Mlayu sapa umat mlayu ana sing mlayu nututi ana sing mlayu mengindar mlayu nututi faraya firru, firru, firru firran fa firru ila allah mlayu marep marang allah ya firrun an utamin iku mlayu mengindar ana mlayu sing pindan mergo ana macan kene sing seneng mesti golek i ya wong Kulurangi pentalipeun wong seneng mesti ngudaklah, entalip iku nuntut golek. Lah ana sing wedi, ya mlayu. Mlayu. Wong sing seneng mesti nututi, wong sing wedi mesti ngmlayu nyingkaran. Lah iki ya firuna kang padha mlayu sapa umat iki. Ya dipayakin minal ulama, anil ulama. Melayu sangking para alim. Dinasekati wong alim wis ora kangu. doyan ora bocah ae lan wong agama. Wis apa eh? urung? Google bentuk. Ulama <tibetan> kan manusia. Lah kowe curut. Wis <tibetan> ilmu-ilmunne ulama, nasihat-nasihat kuwi Padahal kekuatan donya bukan hanya negara, iku kan ulama. Ya. Kiwa mudunya dunia Asia. Ilmil ulama, ilmunya ulama sudah tidak dipakai berarti pada karo mejo, kehilangan satu kaki, satu pilar, dengan pilar-pilar Dewi. Bapak Adril Umaroh, pejabat yang dibutuhkan adil, kecuali ahli-ahli ini, trik-trik lain, adilnya lepas. Adil, sehingga untuk payung ya besok, kalau payung, sehingga orang ada payung, kecobaan payung Allah Ta'ala pada kiamat, termasuk ...pemimpin sing adil. Ha, akad gumalana 7 Nah, wis do nyingkir tegese ilmu iku ora dipake, wis dikekno kitab takrib, isih gawe dhewe. Kok kurang. Lah, mamane, ya mesti fayab talihim. Monggo mesti bakal nyoba, mesti nyoba um inggi. Ah, uh, ummati sama Allah Gusti Allah bisa salar tibaliatin. ala wonten luhur-luhur cobaan. Ulah utahi kawitane saleh di baliyat, ngangkat tapi sing Allah Gusti Allah al barokata ing barokah mingkas piin saking nyambut gawe ne umat. Lanos ilmu ulama, mesti nyambut gawe ora barokah. Ngun orang ora iso ora. Nyambut gawe mbiyen karo saiki nak mb nominale jumlae kesengketok lak kan biyen saiki sawah entuk telungton taun biyen ijo ana gagange pari kanggo conto saiki telung taunku gabah biyen iku rendeng ijo ana pari tumpuan saiki gak malah ora tekan omah no kok wis nek salam mulih kertas U bareng ra ono paneneh bi mung ngene iki terus piye Ibu ngunek tako iura barokah, iya emang deh, iura percaya barokah. Nanti si pecah barokah, mantepan si nemen, mulai percaya itu. Ngaji, turu. Nunggu barokah. <tuh> Nanti bisa, di lak lah awal. Wa, terus bisa mulang barok. Bisa anain kaya turu, itu, muru, terus lain. Ngurum, oma jadi kabar mulang albiah. Ngurum ilmu nular, bisa dawe kiai, kanong ilmu nular. nular. Ngurum nge nteni ku air kapi, Eh. Eh, iki set babyu sri Tuko. Sanjene iki kudu ri mlaku-mlaku mampir mrene Eh, Mbatu Ampar. Oh, takok yen dibantu Amparna, jengatan quran kersane dadi kiai. Mbatu Sri Nate. Nah, ono ya pondok tabrune ae rono kabeh ae. Eh, nu bae kok. Kula ya, Pak. Oh, sikel kagune jesuwe cino, numpak eh, mobil api, ya ada karuan sandri kok melaku sikel. Hmm, ngaji ya pra ibuatan, kalau eh, izin kalimba kudari, ku jengene mekso. Ngaji-ngaji, ku pangkatnya kan dua dewi. Hmm. Yeah, dua dewi. Nah, no, nah, semuanya melaku-melaku, nak surau. Golek ngilmu ladu ini. Nah, ngilmu ladu ini mah golek ini. Nggak lah, <laughs> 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 yeah, Habis ini, widyatu, terat mau. Nak lebah nggae nak kowalan mbah Samsudin lan mbeli kanjeng Nabi kowalan mbah Samsudin bejane awak. Ya nek konsep dhewe, aja katut mlaku sing ana ta alum niki neng catayi. Lah lumah saka kanthi birang-birang bulan. Lah kuwi saiki ya wis sugih. Anu ngono kerja apa? Sepeda motor ngapa semene. Ning dealer. Loh, mlaku ngono modal kerja mok ngono ya ora cocok ah. Mlaku ya Allah. Aku dijak rawi di Wali Songo nek emoh. Wong kasih sik, dong kasih kan ziarah Wali Songo kok ora sang dekat. Mulih sik, bisa dikontrak. Ora kok kowe ngontrak wis Wali Songo piro kagak. Kontrak sekian dina nang rencere barang. Aku mo. Ceki kordiye ki kate aku. Aku bodo ora kagak. <laughs> nek ziarah Wali tak kuyoni. E, nek njiarah Wali nek ketemu podo waline terus piye? ngaji kok malah rene lapok weh, biye jay jay. Kumpang kak tidur ngaji, yek. Makhiyarul khalki hudatuhumu wasiwahu minham haji lahamiji. Tuh seratahu, lakon tijit lakon kanis pisannu. Eh, eh, karak cocok wis opo hurung berkah donteh iku. Wis berpanen, yo ngepiak di sini. Ntuk akeh, lumayan. Lumayan iku sidik buah kawra cedrok. Iyan kan ditumpuk, terus bubur-bubur cocok, buhancakan bareng-bareng. Wah, senang. Jika serahan, nawat satu, wat satu. Utahi coba kan kaping pindeku, sali itu nguasani, nguasak lagi sama Allah, gusti Allah. Ta'ala khalim wal hurur. Allah alihim ingatasi ummati, dikuasak sultanan ing, penguasa dholiman kangawur. Jika ada nyocok, nanggung naik. arsa di sato ta telu ya khrujunaiku metu sapa ummati minad dunya saking dunya bingairi iman n tanpa gawa iman jenis suul khatimah naudzubillah ben dalik ngeneh kowe diwarai donga sing husnul khatimah donga husnul kadang-kadang malah dibu nyanyi lang gusti gesang ingkang

Alayna wa sabbitil ad-dama illa qayna Naqlul ula ja'uka muslimina Berarti lakonan ya Janjir apa ya Nabi salam untukmu Ya Rasulullah salam untukmu Ya Habib salam untukmu Salawat salam untukmu Lakonan Senang aja kok boleh berkara Um, janji kalau lakonnya no mau kape. Widal Ghuda... Falka inatu dia'u.. Oh, ho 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 ho, ho, ho. nabi lain... Um, janji siapa yang dilakon, no, mana siapa yang dilakon, no, purdah siapa yang dilakon... No. Hmm... Dilakon dua, nabi, ini memang Golek-golek, gusong golek-golek, nah. Masa gusong golek-golek. kumpeti dilenge-lengete wal makalah tu salisatu utawi makalah kang kaping telu an abi bakri siddiq saking sayyidina abu bakar as-siddiq radhiyallahu an gawe man dakhala al-qabra bila zadin maka annama raqibal bahra bila safinah utawi sapani wong kang iku mlebu sapa man al-qabra ing kuburan dene tak kandhane li tawassul iku bila zadin kelawan tanpa bekal Ayy minal amal yu sholih kita kese Nyatanya saking amal-amal Amal sholih Ini redaksinya juga itu kan gak ada jawaban Mandakal al-kabra bila zat Pakaan nama rakibal Bakra bila safi nah, Melupuk-lupuran Kau orang gawa bekal amal sholih Pakaan nama rakiba Maka seolah-olah kaya-kaya Setuhli, kaya-kaya numpa Sapa, man Al-bakra, kita kese Ini uh, nguris lah Lupa, ini dikirakan oleh al-Ghuraish Ghoro, bila syafiq kelawan tanpa rawu. Nanti ketepuk rakyat, saja-saja lah, wes. Mau ketepuk, nengah-nengah ngelotak sidik-sidik entek, juntal cucot, dukak-kasem. Rekok bantah. Eh, payang hiriku kerem. Sapa mam, gorkon ke lawan kerem, laholah soka ngorono keselamatan iku maujud lahu kedeweman. Illa iman ke jebok kawan yung kidu kang man itu nang segoro kok nglane melu kaji njeng sajadah bareng krungu cerita sajadah cekol nais ditotoli iwak keteng esentak dak geser mati ya kudu sangu kalang diga sama kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam itu fi qabri ilakal ghariqil riwayate munggo wis kabeh ora mutangguh ya. Tapi iki disarai iki karo Mbah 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 menawa ora ana utai mayit iki kabring dalem kuburan kuburane mayit ora kuburane curut. Ilakal Farik kejopo iku kaya wong sing karep almu wirtang golek tulung. Terus mutangguh wis ya kedadisine ngene kok. Ayu to lap li ayu gosa. Wis manut iki sing golek luru Nih ayuhasa supaya yentah dan tulungi sopo, sopo mayit iku, mayit nek kuburan, gambaran padha karo, wong kerem nek segoro. Nih siyak na jajah kakain wak perahu, bucahku di pagulinan, lindur melaku. Tung bermasak-masak, kakain turu. Juru mudi, warang naik tengah segoro, matikan segoro, dilek ya dinilang, jegor. Kejegoran wang kecukure jurek gara-gara terus mbok tawani duit, mau enggak aku uang dolar gelem tar sabacor eh beras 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 gelem bealde bealde cama cama senenge nak dicekel-cekel diwuhono ya gambar. gambarno bayang sar kom, sar kom, kom. nek jero kuburan ku kabar kowe sarkom sarjana kom makom. Ento kabar sik kowe ngerti. Mulane terus hmm. no nge ziarah kubur, ngono Mbah. Wis wis kapundhut kanca sate turute mergo ngerti nek ning kono megap-megap. Lah kowe ngaji kubur bareng. Ora so, tau ziarah kubur kan ora tau ngaji iki. Nah, no, terus so, ning kuburan kok kaya kragepan iki apa eh? kok ngapa? ...kabung-kabung gombal apa. Iya, apa ini dengan pekesan ini biasanya. Biasanya dengan asbak itu, so. Apa ngamun ini. Wah, iya buta ditanting. Tunggal napraw. Nggak iya, loh. Besok kakak ngrakok kok nggak iya bareng lah apa. Nggak kakak ngerti, lo, ngerti, loh. Nggak kabar, sih. S.A.G. Sarjana Alam Gaib. Hei, hei, kakak gambaran Wala maqalatur rabi'atutai maqalakan kaping papat An Umaroh Nisangi Sayyidina Umar Radilallahu anhu Nukilani Syekh Abdul Moti Asamlawi Dinukil sakingan Asyekh Abdul Moti Asamlawi Apa sih dinukil anan nabiya Seduni kajeng nabi Sallallahu alaihi wasallam Qala ikung undiqa kajeng nabi Matur di Jibril ya maling Jibril alaihi salam Sifli khasanati Umaroh Ya jeneng Dinau Umar, kadinapi nate matur marang malaikat Jibril, sip, mugi nyipati panjenengan, kula aturi nyipati panjenengan. Nyipati koyo kowe piye becahe benosen aduh jenenge pati gedhe dhuwur. Sip, nipati mugi nyipati panjenengan sipatih nggih malaikat Jibril njeri kangge kula khasanah di Umar ing pira-pira kebahagia kebagusane eh sahabat Umar. Nak cara jenengan malaikat Jibril Dengan sipati Umar iku kesainane kados napa? Pekalah. Moko ngendika jawab sama malaikat Jibril. Laukanatil biharu midadan wasyajaru aqlaman. Lima kasar buah. Ya. malaikat Jibril laukanat. Lamun ono bal biharu pira-pira segara, ora siji tok bihar. Ha. midadan iku dadi mangsu. wasajaru kali utawi wit-witan sak iku aklaman iku dadi polpen pena-pena. Lama Lamak kasar buah lekti ora bisa nulis sapa ingsun ha ing kasanati Umar. Kesainane Umar wis pinten. Kok du, segoro iku dadi mangsi, witwitan iku dadi polpen tak nggo nulis ora ngatasi. Oh, ora ngatasi. Isa Sayyidina Umar, terus Kanjeng Nabi kaya apa? Pekala mongko ngendi ka Nabi Safli Hasanati Abi Bakrin. Matur malih, "Sip. Mugi nyipati ku nyipati panjenengi kangge kula, Hasanati Abi Bakrin." Enggira-ngira kebagusane Abu Bakar. Pekala mongko ngendi sapa Said, Malaikat Jibril. "Umaru hasanaton min hasanati Abi Bakrin." Umar utawi Eh, senapati Umar, utai Umar iku khasanatun. Ala, khasanatun, satu kebaikan. Min khasanati Abi Bakar sangkin bura-bura Abu Bakar. Sayidina Umar rae segara-segara ku dadi siji, dadi mangsi wit-wit dadi pulpen kanggo nulis orang ngatasi. Lah Abu Bakar itu hanya bagian dari Sayyidina Abu Bakar hanya satu. <gifios> Luar biasa ya. Mono kadang-kadang kadang, -kadang nih. Orang traweh malaikat Sayyidina Umar. Malah kok Sayyidina Umar, ya, bukan malah sapa curut. Piye <gifios> gua <gifios> blok. <gifios> Lu <gifios> <gifios> ngat nyepalane sekapet. Ini piye mongki? Mala kanjeng Sayyidina Umar ya mereka diperintah kanjeng Nabi kok. Nae, perintah kanjeng Nabi. Walikum bi sunnat ya sunatul kholafair rasyidin. Ikta tu min ba'di. abi bakrene wa umaro otomatis wong ndek ngene nggone kita dangkul kaoleh nyawang wong alim padha kare nyang Kanjeng Nabi ziarah wong alim padha ziarah Kanjeng Nabi padha ziarah Kanjeng Nabi se menangin yang alam dunya ziarah Kanjeng Nabi Besok dicabaran ning dina kiamat karo Kanjeng Nabi lho sing bareng sapa cek eh eh uh -huh. ngolek gablokan cuti law gablok ning Nabi jembar jembar no? wala yadiqa rasulullah jahu kabi idzal karimutajalla bismi muntakim naam wes rawe heh ndong takok dudu ngono saidin omar ono takok jape nak ono sing takok jare swarga nek ndi gone kowe nak takok niku saidin omar ana wong takok swarga iku nek ndi takok e wektu dino kowe takok wengi nek ndi nak kok duwe wengi ora tak duduhno swarga. Nah bengi, swarga nek Lah rina nek ndi? Rina ngene iki nek ndi rina? Eh? eh? di mana rina? Siang lu siang di mana? Eh? Manggo nek tak tak sing bingkelmu ngonoan seret. Eh? Hmm. <laughs> nah ben tak Wahai malam, lu undang-undang lho po? Wong pe malam. <laughs> eh, dina Umar Jaran ngadine no. abis merah to ngono sikat eh. ae. <laughs> ya Allah ya. Naam. Ha ta iki apa nyipati tes e, ya bilmal waizul akhirati bisaliful amal. Eh wes ding, wes siap ya. Izuddun e, ra uta kejayaan donya bilmaliku kanthi bondo bisa diraih dengan harta. Kau <tuk> di bunda wong mbak dumi, teruskan ngundang kaui bos. Hasil tau ra? Eh, bos, bos ni ya. E, di bos. Ya, bisa. Uwet di duwe. di opo mbak dumi duwe. Kau nyoblos kaui. Bisa. E, jaya lu. Jaya dunya. Wain akhirati. Putahi kejayaan akhirat. Bisa e, so, lukil amal. Iku kelawan. Bagusnya patutnya bero-bero ngamal. Sebenarnya ngamal solih. Oraih. Semua so, oraih karo duwe iku. malaikat, besok, malaikat eh, eh, bisa malaikat ora dar kok he ai fala na taqwa mongko ora bisa gawe kekuatan ingsun umur dunya ing pira-pira urusan dunya wala taslukunan ora patut apa umur dunia. illa bilamwali. Kejobo kecoba kelawan pira-pira bondo wala nataqwa lan ora gawe kekuatan sapa ingsun mentak eh, ya ya tak wala taqwa lan ora iso kuat Jadi pikuatan apa umurul akhirat urusan urusan akhirat. Walata suku lanwira patut apa umurul akhirat. Illa bil amali kejobo klan biru-biru amal. As-soli hati kang soli. Hmm, Lekna ini untuk pirang-pirang. Al-makalat wal-makalatul khamisatu. Utaimakola kangkapeng limu. An-usmana. Sangking seidinaiku sangking seidina usmana di Allah wan. Hammud dunyadzul matun fil qalbi wa hammul akhirati nurun fil qalbi utawi sumpek nyumpeki urusan donya nyusai urusan donya nglisae urusan dunya, zulmatun iku kegelapan fil qalbi ing dalem ati wa hammul akhirati utawi sumpek susah urusan akhirat nurun iku cahaya fil qalbi ing dalem ati karek mule

wah peteng ya. Peteng dedet limengan ya ning nggone Wes ati kok peteng. Piye wis. Iku apa? Mestok, atine nestok. Lha kok nyanyianmu Jawa iku. Heh. Heh. mati peteng ning nggone ati. bercahaya. Wa akhirati susah akhirat. Padang ning nggone nggih trawek ke ketampa ta ora. mung kusawae urusan-urusan liyane. salatmu ketampa ta ora? padhang. hmm aku kok ngene. terus ora wani la opo-opo, lha pang alakon eleki bening kok. mangan barang ngono ora mangsane sing gawe wareg sego gak. ayil huznul ya. karo Mbah Banawi. dijakak nang nganggo basa Arab. tegese nek kowe paham hamu dunya dzulmatun fil qalbi wa akhirati nurun fil qalbi buktine dhewe utawi susah tegese utawi susah fil umur yang dalam beberapa urusan beberapa perkara al mutaliqati kang berhubungan bidunya kelawan donya sa monga dadi apa khazan susah mestinya, wong sing susah ya utawi susah ing dalem urusan sing hubungan karo donya sa dadi opo al-huzn ditegese wong sakhibul huzn niku mundriman susah iku ndadekno gelap fil qalbi ing dalem ati ana terus gelem nyolong gelem ngentet gelem korupsi niku mergo dedek pikirane wis ora ora waras terusane peteng yo nabrak-nabra iku malah dawa iso dinali malah sing cethok gawe Sayyidina Ali kundika annasu ana sing nganggo kuluh ana sing gak annasu niam fa idza matu intabahu menungso seluruhnya itu padha turu kabeh fa idza matu monggo mati intabahu monggo ngrilir dadi wong-wong di donya iku udah turu udah turu wis mati agek ngrilir ya kok ono iya Mulana nasi tukaran barna, turu pengawal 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 ngelidur. Munais mati deh, agak ngelirik, jenggirat. Duh, aku orang dewa pa apa. Uang nak turu larara lah. Nanti dakar bang, larara. Dakarmu talen ikan karo benang. Terus pucunya dikai sandal. Sandalnya terus sampai narai nih. Terus pedot, beka kasem. Larara. Uang turu bareng tangi deh. Aku deki, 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 turu larara. lanon sing tukaran barno pasen wong turu wong nglidur. Nek seneng nglidur, nek mati agek eroh. Nek nglidur jari Daite Sayyidina Ali, ya yen naliko, mati agek nglilir, duwe amal sepira, duwe dosa sepira. Urip arti teh mung turu, turu dosa ngrasap apa. Heeh. Sayyidina Ali ngatahu ana manganat himatuh madhakala fil batni kana kimatuh ma kharaja minal bat wong sing oh, cita-citane tujuane golek isine weteng wong iku nilai harga nilaine bijine padha karo metu saka weteng apa ibu opo-opo mangan urusan iku eh, padha karo kotorane wong ngono eh, ae terus raus sing nyapa Anwar Anwar Ah, bakal ngan tak contoh. Wong iku dhisik wis ki mewah kok, ah, treng. Rani niat ya. Sabar diempat. Ora enak. Daniel, <gallian> opo sa so, tak. Ora toket-toket iki Eh? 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 Ora iki ora tau, mandok, ora samuleh ya. Hah? Eh? Mungkin I cocokno, ora cocok kabeh. Naon sing ora cocok lapor aku. Ora <tori> <Ika cacok no. tori> Ya Allah. Wa Allah ni cocok. Waliane wal khuzli fil al mutaaliqati bil akhirah. Jadi jenenge utawi susah ing dalem pira-pira urusan al mutaaliqati kang berhubungan sambung bil akhirah tekelan urusan akhirat, Seorang monggo dadi apa huzn ya, dadi gumunawiran. mom madang m enggak dene cemerlang memberi sinar dadi ana sinar nil kalbi kanggo ati kowe becana kowe poso kok mikir-mikir mbok gatokna urusan akhirat ora terus manganmu ora ora usah mileh ana es teh ana teh kopior teh kok kopior kuwi pono eh boleh-boleh dibustar nganti ana rumput ke rumput raut kok dienggo es zaman biyen apa ana nang kudu terus sing enak ngono sing enak nung... na ora enak ngamuk ponso kok buka begakas ngene iki mula dene poso kok kon ponso kok bayak-bayak kantek lemune ngono terus diwae kan donga Allahumma lataj'alid dunya akbaru hammina wala mablagu ilmina biasa ta di donga iki Allahumma Gusti lataj'al amun dadosaken panjenengan adunya ing donya Akbaruhammina ngajengaken ampun datus akan ingkang luwih gede gedhene tujuan kula lan dados nggih susah kula wala mblago ilmina lan boten puncak e ilmu kula mergo nang golek ilmu puncak e ngko dibon dhuwe-dhuwe akeh men aku ngene wah tukang suwok idu siji wae entok sejuta ana ono calon ngene to hah ya wis utung wae iki koyo wah malata akbaru hamina wala mablago ilmina jengantek jadi gede-gede tujuan cita-cita lalu jengantek jadi puncai ngilmu ngilmu separuhi wal makalatu sadisatu tai makalatangkaping kaping eh, eh itu jamai bener pak Arief gak mau jamai keliru wang jengene jam jamu karo jamku senajan ku anu rames di podo bok kacok pirang detik jame, jame Pak Pri jame teni setengah 11 lho ape padha apik kacake kacake sidya yo 4.5 anggonku malah 40 kurang siti. menawa ape ngen kulo yo ono dukun nemono nganten kok dijami ono sing tak kacok wonge rada bi wong ketemu ne kudu jam 10 jame sopo. Oh ditewe bac omong-omong kiwat niku terus kita kitane le sitop ora kok. Ento aku yo isa itu Eh eh makarakan kaping 6 ana lien Sayyidina Ali lho ya radhiyallahu anhu wa karram wajh mangkana fi talabil ilmi kana til jannatu di dii keterangan di tegasna di jembarna sing luwih jembar sing gampang digolekne basa sing paham di Jawana lah cara Jawani tapi basa Arab utahe sapane wong kanak-kanak iku ana ilmi kowe dalem golek ilmu Lurung ilmu nuntut ilmu kanat mengkono paual janatu swarga iku fitra bil ing dalem tuntutane man kowe menuju letah iku nuntut ilmu ya padha karo golek suarga. nah ya ateberane golek suwarga nek iki anggo golek suwarga aja mung ilmu santri kok iki anggo golek suwarga suwarga mosok nggone letech ilmi kana til jannatu fitlabil wa mangkana fitlabil maksiati utahe sapane wong ngiku kana ana sapa man maksiati golek maksiat kanat mongko ana apa naru suwak su neraka swarga iku swarga iku swarga campur neraka. Ana ise baksur, ana ise bangkusur, maksus. kanat bengkona panarung neraka iki foto la dalam dalem tuntutane wong, wong marani ngilmu, menuju ilmu. Wong kadang sing dek iki wae mangkat wis wis disetip kok durung mangkat durung jangkah. Nah iki kowe golek ilmu iku padha karo golek swarga. Ambo total-total Sangmu ge pirang. Kowe mondok wis entek pirang milyar. Heh, babaku kandani, tak aku sangune seng akeh. Sangku akeh -ake lha pojok le swarga se. Oh, eh, warung kopi e bayare larang. Bayar eh, lur swarga malah wala ujuna samiat, wala khatar ala qalbi basar. Eh, oh, warung digambar-gambarno wis raot. Lah ana no. suwarga nang no. roko Samsugana no korek e, suwarga sing kendang korek. Ah kudu sik <tis> dibuyuwe. Suwarga iki ndak isa digrentekno. Nek isa digrentekno ya ora suwarga. Kowe apa mau mau ngrentekno duren sing ana duren petruk. Bisa suwarga ndak ana duren garen ta. Ana. Lha lha. bati mesti ana sing ora ana. Hm, lengkap loh lengkap. Bulek rumah makan lengkap. Pak lah orang-orang. Kolek kue golek pecelan mano. Perkutut kok orang-orang. Golek <tuh> <tuh> botohan nener. botokan Anakan bandeng. Untuk anakan orang. Orang-orang tahu orang-orang. Tidak orang. Kau cuma lengkap. Minuman. Mungkin Pak Ewi nanti contoh minuman. Golek minuman. Banyu. Seng nek jeruk. Siwarat. ora legend. Siwarat ini buka. Orang-orang banyu ini sak tetes ya. Eh. kali-kali boleh rumah makan sak dunya ora Indonesia. Sing ngantek ana banyu siwalan sak Kendi. Tak tukune. Sak warunge sisa. kali, engke kabo-boko, kudune ya. Nyatane lengkap, golek botokan energa ono. Wis maran do ana. Rumah makan manuk jebulan manuk kuntul tok karo manuk blibis. Golek manuk konan juga bos didegengane iki. Maneh mertak lho. Sing ijo, ana kuning. Mlopet sing larang. Mesek bakul rawon kone, ditawani manuk perkutut liwat. Mbok dibasang karo uang kono. Saman tawon iku manging ora dituku. Lah. Betek ngersakake manuk perkutut. Bala kula niki dodol rawon. Hmm. Pinten regane? Saat ini nanti atusanewo, nanti daging sito, ini mau patangewo. Ini tak sembilan apa pajeng ini. Orang yang berangkut mulai misah bahwa orang itu. Orang yang berangkut mulai misah bahwa aku ya di Basangkolo orang ini biasa. Orang tua tanah. Dari mundur tanah ini, pinten hektar. Kalau anak-anak yang sekit 10 hektar, sehingga di sisi pinggir teratan. Ini maksudnya, ini ora sak keranjang niku dienggo uruk niku lho nandur pot. Waduh, ora usah waduh. Kowe jadusif ka khososatul batat jamali. Ya eh, iki jawahno. Aye manis tahola. Ta geseng utahi sapane ketungkul. Ketungkul basa sing trep iki. Basa apa, Pak Arif? Barani sipo ya Nambe, Pak Arief, nambe sibuk ngaji. Lo ngaji kok sibuk? Sibuk macol lho, Sibuk ngelat pagabah lho, no. Sibuk, eh, no. sibuk usung-usung kayu lho, no. Sibuk kok ngaji, sibuk wilidhan, apa pantes? Sehingga nak ikut ketungkol. Kaisapan hewong, kang ikut ketungkol Upas lho. Pengguna yang dibahasanya nak ketungkol, jungkol. Sapa man? Fil ilmi yang dalam ilmu an-nafi kang manfaat. Alat wilayah jujur kang ora kena Ora menang, uh, ora entuk lil bali iki kethu sing balek al akili kang akal ora edan, ora cacile, apa jahlu ora ngerteni bodho, uh, bodho ilmu, utawa si roh ilmu iku. Karena mengkono sapa man fil haqiqati ing dalem sak bener e, sak nyatane luru golek nuntut goleki lil jannati marang swarga wal taala lan goleki ridane Gusti Allah taala. dununge ngono tak cetakna cara Jawa ya. Seh Nawawi Banten. Sapa wonge sing ketungkul ilmu manfaat. Golek sibuk pokoke wis sibulah ora ana basa liyane. Wastina dunane urusan ilmu manfaat salat supaya sah iku piye rukuhe piye sing dua apa maca tethak kudu ana gurune. Ngene iki ateh bunga-bunga ne sabune <coughs> ilmu manfaat itu, ilmu sing tumrap akil balet, orang itu tidak paham, kudu ngerti bab Bapak sholat, saya tidak akil balet itu, itu ilmu manfaat. Saya tidak paham ilmu sing ditutup oleh orang-orang yang beristiarah. Ini Akil balet, orang itu tidak paham, itu adalah sholat. Itu tidak adil. Itu tidak ada orang yang ditutup akil balet itu. Itu bukan yang marah, itu adalah mara. sumur. Malah sumur itu bukan yeah. Yeah. ilmu dari itu. padha kalung golek swarga golek ridane Allah. Wa ni don ridoyku khofi nur harus ngerti. Ya Allah rida Ya Allah rida wal amma qad madho amma qad madho. Lah wong marem Gusti Allah ya ridho, kuncine apa wedhi. Oh, eh? Allah ya Allahu anghumi waruduan zalikal man khashiyarabbah. Oh ya, udine mak Gusti Allah ridho. Nal kok iso ya marem, niku Allah ngangu elmu. Aja kok dikarang dhewe nyepi. Aku ora seringna ono tamu itu. Wong maca ngeten niku terus dhuwur niku padang, padang ngono le strik. Iki adine utang, lha kang kang. Wis ana, gumuk-gumuk jembar kubure jero Jawa. Mararene ku njaruk. Hmm. Ngono ujar kon marai salat ameh nyumpel lumpur lapindo. Jere ana riye lumpur lapindo. Ku entuk lamat sing kudu marai jenengan. Ya aku. Hmm. Sak ada mobil gowo engko lumpur rapi doe ditutup. Yang ngarep kok ora ana kerane. Ngeten sik Keran niki sampean tutup, saya tak bukain. Sampean suwo tak deloke, niki mboten keran sing sakmonoe sak cacing ora iso. Ameng lumpur rapi Apa aku tak uyoh? Aku tak uyoh ndeken. Jadi salah dipenyetake sampean. Ya pun wonten ayo rene sesuk tak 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 Kabaré ngoten lho. Sisa aku mbakno duwé lak jipun Tepok, cubo. <guluh> Hiburane dadi akih. <guluh> Wis njematung mumbar-mbar lapindo. pirang-pirang kok. Lah nek karep sugih, pengin gampang. Ya. Salat teratur gak priya subuh, tak jamin mesti sugeh. aku ngajine jebaruh kan ana rombongan tren nah sampean kula tapi ora kok ora sugeh gak wani mon berarti jenengan pun sugeh oh jenengan karep kok mboten sugeh terus tawa cak tawa cak nora atani utawi rong rakaat qobla subhi kang tetep enggal sak durunge salat zuhur khairun iku luwe bagus dibanding minat dunia tinibang Donya wamalan barang viha kang tetap ing dalem dunyoh jenengan dek pajar salat kali rekaat syokablah subuh langkung say dibanding dunyoh sa' isine berarti dunyoh sa' isine niki betulahane jenengan jenengan liwat betuk bis niku bisa jenengan ana oh, no, truk iki wae tra kene stasiun kene jenengan, pabrik-pabrik kene jenengan. Wong edan guyu tapi meneng ya. Pon sepakat Gusti dawuh Kanjeng Nabi. Ora percaya Kanjeng Nabi, nggih percaya. Menak takai wong nggonmu kok ora dirusi wis sugih, den wong-wong sing sugeh, Enak ya? mboman deko notoku mas dileki napa nganteni leki tokoku gile mas ora kok golek apa iki lho sae sae nggo dhewe aja modal oleh mas sing kira-kira regane ora umum tak ra ono le engko heh ora kok santri akeh sibuk sibuk urusan ngilmu sing manfaat teng se kowe kudu ra mongko padha karo kowe golek swarga lan golek Allah wali ane waman lan sabane wong kana kang ku ono sapa man dan iku ngarepake lil maksiati karep marang maksiat Karena mengkona sapa man fil haqiqati dalam sak nyatane sabeneri taliban iku luru nari marang neraka wali sukti la ta sakati la taala lan marang bendune Gusti Allah naudzubillah min dzalik. Wong hmm. golek marane mule maksiate padha karo golek neraka. Golek neraka sak Gusti Allah, dukane Gusti Allah. Duh, di Jawa lah, Jawa, lah. Jawa tapi tulisan Arab ngono ae. Pak Kurang sithik Wal maqalatus sabiatu. Utahi maqalah kang kaping 7. Ya, an Yahya bin Mu'ad bersumber saking eh, sahabat Yahya bin Mu'ad radhiyallahu anhu masyaallah karim ya wala dunya ala akhirati hakim ya ma, -ma, -ma ora bakal duraka Allah yang Gusti Allah orang durakani orang kusti Allah yang -ma Gusti Allah sapa karimun wong sing mulya orang ana wong mulya kok maksiat marang Gusti Allah itu Eh, rebani anakku kepengin ora maksiat nurto pengen jadi wong mulya, aja maksiat. Ora mungkin durakani Allah wong seng mulia. Mulia kis hamidul, hamidul sing mulya. Mulya ke stripan iku susah ngalami tampil. Alhamidul, eh, hamdul fi'ali, degeseng pinuci pira-pira penggaweane. Wa huwa hari utawi Karim, hamidul fi'al ya iku manung wong yukrimu kang mulyaake sapa man nafsu ing awak dhewe ne man dimulyak nabi takwa kelawan takwa wabil ikhtirasi lan kelawan ngreksa anil maasi saking kira-kira maksiat masallaha karib ya ora duraka nek Allah wong sing mulya wong sing lakon-lakone apik sing lakone terpuji sapa iku uang sengmulia nawa e dengan cara bertakwa lan jogo songkoh maksiat iku jene karim maksiatnya dirikso kok hmm, maksiat uang <guruh> biasanya uang iku nak liwat kini roke cekak kena angin terus menguas esok tuku keker <guruh> malah rencana barang orang jarak itu mayak-mayak uang di guni pasar ...kira-kira munggala, tekan kono iku, dhala ne. Nengkono nabeca ajar, nilau kikini nyila. Terus, weh sorok, alhamdulillahillahi. Weh, sekolah saya sebuah pidoni. Naliku karim. Wala arsara dunia, kan orang milih, orang menang no. Ad dunia ing dunia. Ini di waco njilunese. Alat akhirati ngalaki akhirat. Sopo hakimun wong sing bijaksana. Bijaksana wong sing bijak. Wong sing berarti wali iki Orang mungkin. Hakim wong bijak. Orang huh? dawah juga. Al-hakim manikhtara bainah syarrait. Wong jengen wong bijak. Wong sing mampu milih. Dua perkara sing karu-karunya podo elek. Hmm. Elek mesti orang sing elek. Karena si jahpe. Si wajaran. Si jahe. Si jahe. Wong jengen wong hakim. Oke. Hmm. Hmm. ana kadang-kadang ana sing lakone aku lakoni kene ya kersane Gusti Allah. Ono sing cangkeme elek yo. pas nuju kok elek dibasa nek nang ngono. Mo aku maksiat ya kersane Gusti Allah. Lah saiki ana teh, ana uyah jaran, kowe milih endi? Ya milih uyah, milih teh. Yo uyah jaran kersane Gusti Allah ngono lho. Ga gelem dek. Nek wayah ngono akale duripno dek. Heeh. Ya. Dati sing sing durakan iki Gusti berarti wong ora wong mulya berarti sing milih donya berarti orang hakim mabume kan ngono ya iki dimaknani jroning wala asarana ora milih menangno adunya ayalah kedamate kese ora ngejokno mendahulukan hak ing donya fadlalah lan ora ngutamaake ing donya utama na, berarti ala akhirat ngalahke akhirat sapa hakimun wong sing wicaksana Ayo musibun wong sing ngenani fi af'alihi eng dalem biroh perbuatane, perbuatane hakim. Wahua, pranggerane wongi, khali utai wong sing musibun fi af'alihi, ikuman wong, yang nau kang nyegah sopoman, nafsahu eng awak diwiniman, nyegah mukhalafati aklihi, saking nulayani akaliman, As-salimi kang selamat sing sehat akali. Nah, luar rinci lah ini. Malah dikaya keterangan sing Jawa. Orang kok mergo, anu kurang cetoga di Jawa, no mergo ngadepi wong Jawa, digawek na iki. Orang na siang menang na, donya. menang na itu na, berarti akhirat ditugurek na. Mengunggul na, berarti direndah na. Ndonyo Do ngalano akhirat, be sing bijaksana tidak mungkin tegeserhat wong sing nyegah awa songkon nulayani akal sehati hmm, hmm, kerend ngomong kok undur I analmu Sawang aku nganggu akal sehatmu aku disap nnggu tong wo ngo aku kok kedong <laughs> Ya Allah, nggek tolai berarti kowe iku golek swarga, nyicil ayem. Allah. Rani dhuwit apa-apa, arek swarga menan. Delok nek winu kok ya, ha. Swarga dedari ora ana, dedari pesek iku gak. Allah. Yo dunya, riya dunya, Jumatan. Bal tu siruna al hayat ad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Ngoten to, Said? Ketokna ibu. Bal tu siruna al hayat ad dunya. Gusti kimerdho bel wal akhiratu khairu wa abqa. Mata dunya qalil. Siti, enake dunya situ. Wis sahur entak telung piring. Al. nya, ha? Ora ae. Wae pe teh telu entakno. Entak dijis no. entak wani wae ditunggoni ayu. Oh. Ya terus ngene iki bosen. Wis lah takoki wong-wong iku. Nikmatku nak notok bali kok. Bali bali. Apa manas penyakit barang iku. Wae entak kula satrek. Hah? Hmm. Hmm. apa sebab seneng pengen rapi no kamar. 6 wulan ora entuk metu. Hah? Dibakani sate kambing, sate kelinci, dendok bonor, lani wae. Hah? lockdown seune do gremeng kok. Lockdown kok ora barbar. Kok barbar. Ya wis enak turaturane omah wae. Cepet mana wae. Kok kowe apa? Tidak ada satu-satunya, tidak pemerintah juga. Tidak ada siir babi sendiri tidak Pemerintah kita selalu mengatur negara kita dengan teratur. Apal, orang yang lalim, garung pencuri, Dijegah mesti beroknom menteri, urusan umum diperhatikan. Meskipun untuk rakyat kecilan, mamur nyara, nyat dan pendidikan, jembatan jalan dan keamanan. Semua itu terurus sama kepentingan kita bersama. Hanya kita wajib berbakti Membantu asal, enggak nentang kusti. Bisa, Mbak Bisri, secara jauh sedawing, Jambi lagi, jambi Ngaji yang kena ini. Jambi lagi, jambi lagi. bingung. Ngaji baru bukan terus. Baru bukan DPR tol. Mari kita dengan kesepakatan kita bersama. setelah jam 11 tepat mari kita tutup bersama-sama ya wes cedah enak lah gue gue suar ke gue suar yang nggak sih mau sih masalah itu dari dunia Quran sing keturutan Quran gue lihat nih Quran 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 min mangkana yuri itu harus salah kira tinazit lau pikar sih mangkana yuri itu harus dunia nu tihi minha tak kei tapi sebagian La nah, bukti ne, ora ana wong aku semarem iki. Tau padhok Terus endi nah, pabrik mbok paringi beparani. Lah sampean di pabrik semarem wis turah-turah. Ora ngono. Na ora ngono bali rene tak angkos ning. Heh? Heh? Minda, iku ndak digatekne iku lalu ajal mati nah, dituruti. Tapi menurut Enson, sak yang sing tak kei. Iku wae tak kei sebagian. Buktine wong isin golek terus. Oh, iku berarti sebagian. Heh. Tenang aja, pak. Euh, eh, krap. Ini ngapain ya? Mau mereka terganjal oleh korona. Belum lagi nanti kalau korona datang. Allah mabait na'an korona. Mwakarib na'an inovak. Min inovak. Min inovak. ya. Nah, aminah ini loro-loro sih. Wah, gue sendiri wakilin kok. Dewek nama. wata terus besok ae. Nah, um, nah sing akal sehat, akal sehat liop. Akal sehat. Akal sehat mesti milih al-aqil, dabe risik. Mana ning akil tok nah, nah, tanpa alim iso ngakali wo. Alim tok tanpa akil Bisa dibodohi wo. Akil iku cerdas. Bayai nak manani isen dawak perkara sing jane cekak buta dawaw, iso nyekak na perkara dawak sing buta cekak. Lah alim, itu minangka, apa itu, rime. Ini juga gaya na contoh, eee, na santri, usta-usta cerita na, santri mah morda, eee, eee. kitab, jadi ngaji kitab, tagrip. Kalau kitab Rakyatiyah, Bapak Edi Buduni, itu rakyat itu Rakyatiyah. Lalu dia Bapak Edi. Lagi membahara Melayu. Namanya -nir Mondok. Lalu -nir mandi berjalan. Semuanya cek cekak Cerita singkat, cerpen kok ya. Kemudian -nir Ngawb mampir di ruang. Ini ngaji Mondok, ini Mbak Sirop. Kemudian ngawb. Lalu di rumah itu, ada anak wedok. Ada anak cewek. daban jakan karo dicirek ketek kok hah ketek kok malikat le malikat melek live di salam cucak ya kenalan Asmani sinten tak kok ibape kula asmane kuping monggo mas kuping nggih wis jane dicipi terguno bapak istirahat methok anake wedok nang sang pundi ngene aja ngadung modok nggih asmane sinten ola asmane nyamuk ndek aku tapi ra tinggalmu caiki goblok iki <laughs> kenalan bapakmu nikupeng kenalan karo anake wedok muni nyamuk lha ra teko nggodo karo anake wedok hmm. anake wedok kan kono Pak aku digodho nyamuk bocah karo nyamuk ora wedi bapak ora neda mung nyamuk ae hmm. nah, bapak nyamuk bocah gede kok karo nyamuk ora wedi bapak ora metu wong nyamuk sesek gember-gember nyamuk pala nyamuk tamu. Eh, <laughs> nyamuk kok tamu. padahal tamu niku kuping. <laughs> <laughs> Baremet tundal lalah, mau tamune nyamuk mau godo anake, wis ditututi. Uh, Melayu, malu, wong kenalan anake nyamuk, kenalan bapake jengene kuping. Malayu bapake kan tulung-tulung-tulung kupeng cekel, tulung kupeng cekel. Wong dame tu do nyekel kuping dhewe-dhewe. Bocah iki lalas. <laughs> pakir ikana terus tapi ora tak kandani gitu as as inna am wallahu